Cak, kuno weh. Kene kita. Ya ayo cepetan lho, panas ngene dakno. Iya, ayo wis. Aku gak sabar aku ono 5 bulan. Hati-hati lho ya. Aduh, Enak iki tapi kan kok tau maru kene. nek wae ta iki. Jon. Yo pake ya. Butek ngene kali Iki rupane wake langsung ae wis dah. Ya jadi mang. Gue cacing ayo. Aduh. butek. Oh, bening kok apa iki pabrik Aqua. Wah. Ora betulan iki. Ato-ato nang gak oleh ngono lho. Napa karo kene ya? Temen lho. Ada kodok blok. Tenang ae gak apa-apa iki gaya napa karo kene dong. Kon iki opo ceritane? Dung. Jare sunat kok mlayu ayu lha opo? Tapi rangi tak tahu. Urung saya gurung sunat saiki. Sawe. Alot ontose. Nek tambah ketio tambah alot ontose. Kowe nang yuk ngono. Ane gak sunat-sunat ta ontos yo apa ontos iku. Senar tok tawo gak oleh dibayar. Kancamu lho gak teges lho. Pancing gurung kei senar yo di pancingno. Lali kagok senar. Ngene ya apa ya? Iya. Oh, ini manggoro ya aku berarti kon ya. Iya, sibuk ya. Oh, pore. Kok iki apa ceritane wingi ku? Apa? Sunat melayu ku yo apa gak ngono. Kepiting delok anune. Ha iya, kene sing nyekel tangan mbros. Lah iya, yo apa ngono. Wis to gak sunat yo apa ontos rek. Alot ontose. Aduh. Gak nganggo ta ontos e. Yo kan gua sini. Gak ngoyo. Ontos, Ya lah ontos rek. Oh, pedon, jon iku mancing 2 jam gak entuk-entuk iki. Ono iwake tak gak asline iki. Nek jare arek-arek gondol ya. Akeh ta. Ngale kono jon, rono bae oleh. Ngono ah. Ayo wis. Kene jon bae ono. Guru asine. Apa kan desa Trumi ku ya? Lu, Digodol lho, Kak. Lho. Woi. Lho. Gede. Dalah. Tak kesini. Resek. Jon. Ketipu aku nih Jon. Aduh, alah. Ketok gede arek ngeremes. Kowe Jon kok niki. Iya iku adik. Ngene jare wae. Salah. Kena dipoto iki resek iki. Omang turu-turu enak. Lah iya. Tak mancing. Iya. Cak ngrek kalau ulah ngejak. Mulai ya. Apa mulai? Oh, 3 jam gak entuk blas kene entuk resek. Yo oleh-oleh sitok engkas ae lho mulai. Wes ki seruane Jon. Tak silo sing enak aku. Iku jenenge sapa sih Jon nek kene akeh wae iku. Jare wangan kebo. Oh niku kira-kira Ini. ada koro ya kon. Biasa gawe kum-kum kebo iku. Iya ta. Iya. Kok tepak kon Jon. Kok tengahane. Oh 2 jam gak entuk-entuk yo jare akeh lho. Ada Oh, niki. ya. Rame ae kok apa ya? Sing kusuk ngono lho. Tarik ya. Apaan Jon ditarik Jon mancing nek nang 2 jam gak entuk ngene kok. Ono iwake tak gak asline kono iku. Enak. Ketak yo. Awake keceger aku. Kate takon aku iki. Apa, Mbak? Musola sing cidhe kene ndi ono ta kene? Pada tempuh ndi jenengan? Musola. Musola. Musola jenenge yo opo rek? Kene paling yo gak arep musola. Heeh. Kan tempuh ndi, Mbak? Atau aku iki. Oh, nggih, Mbak. Iki, Bang, nggih. Sampeyan munggarnya riyen nggih. Lurus. Terus ngiri niku ngalor, Bang, ya. Ngiri terus lurus malih mrono. Mrono lurus. Nggih, pun niku. Ya. Terus awas kesasar teng barongan. Nggih, sampeyan lurus mawon. Pun mriko. Ada ta nak? Kira-kira
Kapan tuh tembak iki? Gue adohe tergantung banyak jenengan banyak kayak kulo kados kulo ngeten paling nggih setunggal jam paling pun toto nek kayak jenengan ngeten paling nggih kurang lebih 2 dino lah Mbak paling Mbak wis ya Aku yo ngono arek kon takoni wong tuwek. mboten Mbak Oh. celak-celak aman anu pun mriko wau berangkat pun ngusuk kari tambahan salate nggih Ya wis nak aku suwun ya. nggih Mbak atas nggih Nak. Ayo salat. Nggih, mungkin mawon. Duh ayo bareng mbake nih. Nggih ngenteni lari niki lho. Duh, acak sembahyang. Kena pun lari nom niki gampang. Hari iki. Oh, ya sembahyang kok. Ya ayo, ayo nang tutu tong nembah ya. Nggih, kena Bang, gampang pun. Iya, dak. Terus nang bener bae, Bang. ya bener ya kono sing pengku Ya apa? Ayo wis mesesan bareng bae, Mang. Gendi, Iya nang musala. gendi musola. Iku sih. Gampang yo, awak dhewe sik enom. Obate lho sik suwe lapor gopo. Mancing sik aku. Ono budal-budal lo. Sampler iku iki. Bayang Lho lagi lho. penting mancing. Manggo mancing. Ya Wadung, Iya ayo butal. Bae mau, Bang. ditututi ya. Iya. Galau wis gak apa-apa Ayo wis. walah. Ndane kok. Ayo wis. Bareng-bareng ngono lho. Kok iki Islam ta duduk. Islam wis enom gak apa-apa gampang wis. Tapi kok gak sembahyang ayo. Ayo. Mancing sik. Mancing mikir kari we omahe kalau ono Oh, uang. ngeri itu. Iya. Cak, aku udah merinding. Napa? Loh, kan di bae, Mang. Loh, Loh, Anu. ih kok kan ya? aduh, aku udah merinding loh. Wong tak duduk mah. Ayo dicelok. Ayo dicelok. Ayo, pesan kopinya. Ayo wis. Bae Mang lho. Iya sih. Ono kan ngene, bae. Sik tak anu tadi. Aku udah merinding ya, Mang. Ih kok kan ya? Ayo. Cocok duduk wong ya mau. Ayo. Sik. Kok iki? Merinding aku ya. Sik. Waduh kecantol pisan lek. Buka kabeh aku. Ayo lho. Iki kan temen yo. Anu nggo nanti. Cepet deh. Mau petik gak nunggu mang ya? Cocok duduk uang emang. Nggo apa? Kan ya? Anu. Tujuh lho. Nah, aku lho. Golek ta? Sampe dengar lho. Ayo. Anu ini, opo ini? Bukan anu are. Kalau kamu di sini, Mang. Iku mang situ delok ngalor mau lurus mau. Iku lho musalahe nang kono. Yo, yo opo iki? Yang percaya. Kang awang dah kira-kira ini. Bojo coba petik gak lembah iku mau. Mancing ya. Kita kemana? Ya opo gak ana wong ngene iki. Nggo nanti. Mau tak duduk mau. Ya. Ayo. Ayo kok ciat doin di jarene arek musala mah. Oh iya dalan iki bae jarene arek mang. Koyo Iya, iku paling musala ketok iku. Aja mo, tolong, lontong, aja mo. Nang di bae mang. Aja mo. Kok gak ketok ya? Anu arek Kok iki. merinding aku. Masih mulai gak? Nah, aku ngono nah, bae. Aduh, wis. Aduh, anu wong iki. Agak kan. Ngono nah, bae. Aduh.